Mania, Agni mania. Ya. Iya toh Pak, kok Agni minta bermonitor ketua. Iki lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor ketua. Pak Tanggo minta dicor ketua. Oh dicor barang. Piye toh maksudmu iki? Niken Salindri Mas TB kalau Cak Meri. Siap Pak Kakak. Wonten pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Ya Kusuma Wijaya bajing loncat kane getuk ya Pak. Getuk. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa Nduk? Getuk. Oh getuk. Ya. Rock and roll Mani? Ya. Kuat. Hati-hati loh. Telaknya? Iya kuat. Telaknya aman? Iya. Telaknya itu bahasa mana? Kita di bawah saja karena Oke. di atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati Nduk. Saya kulina di bawah ya. Iya. Besok langsung kemana Nduk Cahayu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi? turun langsung Banyuwangi Pak. Nggih. Masya Kula nggih nderekne Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Akhirnya derek melu nih. Tak kira melok aku, terus aku kaget. Getok ya Mbak Niken. Ya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri alan bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi lho. Piye? Lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus diarani koyo Pak Ikin. Stok mirip Tapi pasaran. Versi muda. Ora. Ora ya. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nembak Git. Menang kok Git, iku Git. Bagus sih we Git. Ngene Gus Idam. Gitu dok ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Iya. Aman? Aman. Aman. Kok lek ra kuat takut sunjungan ya? Iya, wis.
Tenan tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba, yo. Anu, Rock and full roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Jadi, Mas Kasih Haryono, yuk kendangin deh, coba Gus. Tiket. Nah, anu, ora pas lo di penonton. Ora pas. Sore-sore padang ayo konco padha dolanan rene-rene beberangan berarti padha kae-kae rambutane yen bisa Ketok. Moto ngantuk. Ketok nduk. Yen rapet tuh. Yang kedua, yang kedua. Ketok. Moto ngantuk. Oh. Allah ketok. Yen rapet Tepuk tangan buat Niken Salibri luar aman tuh ya, aman ya. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning Tidak nyatane ada yo. masalah, Pak. Tidak ada, Pak. Enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. profesionalitas Profesional. harus Heeh, buang rasa sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loroin ning oman itu panggung iki les ini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku ning ngisor ki rada masuk angin bareng munggah panggung ngadep tembok ning ngisor bencong. Kuwi langsung mari. Wis Karena itulah yang
dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki adewe bungah, Pak. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. iya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia Pak nggak profesional. Ah, ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Iya, Pak. Seni itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo nek? Mesti. Malah. Dagelan ora tak garis. Nah, saiki tak wenehi kamar dikan, merdeka. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duit monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Nek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mah Kusuma Wijaya. Ada. Arep ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Ngono. Oke. Apa? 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 Bebas. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, gerajakan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta bermonitor ketua. Iki lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ada apa Apa, iki? Pak? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Nggak Oh, tahu, bingung. Sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu diisiin men. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Ro. Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, Ayo. ayo. Yo, coba kaya ngomong. DJ Laras Indonesia. Cantiknya. Dek Niken. Alah isone mong nyawang deh ya. Ora ini. Isane mung nyawang. Ora. Ora ya. Ya pakai dia. Ora. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Jeru. Pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Ibae duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Bar iki mesti wi aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kok disusul ada dulurku wae. Begini toh. Wala Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Siapa? Sanju. Sanju. Ngatuk kan sik Sanju. Kira-kira, Ngatuk kan kira-kira. ngatuk kan. Wah, sing semiran kuwi to. Masya Allah. Semangat Rene. Kon ngatuk kok kon malah Rene. Ora. Wis ning kono ae Ya, ya. ya. Kok mantuke bareng aku ya. Tak cangkene banyange tak dedekne tumbal. Iya iya bener es. Ning Alas Purwo Duk Sinom. Jelas. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lah mu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut, Aku yuk. tidak bisa memporsir kamu. Iya Pak, satu lagi aja ya. Oke. Lagunya apa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Iya toh Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya. Heeh, anakku Adika sing ngefans karo Niken Tak Sari. kira Akbar Niken lho Pak. Pak Kangko buka owo. Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora toh? Kau Ora. Ngalah terus aku seneng. Kami mbok menawi biaya mriki saged memeriahkan HUT
SMK PGRI wonten ing Nganjuk. Tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Pak? Oke, siap. Lagunya apa Mbak Niken? Nah, Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. oh gitu. Enaknya sing dia Pak. Nah, manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. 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 Berarti lagunya ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ayo karo Mayang, ayo yang sing Yang, Mayang iso jaran kok. Wiwi, Sing Wiwi. jaran gen loro. Dadi lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi ki lho, ayo. Apa? Lho, kucing mamalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro, sampean iya, iki iya. butuh lek Lumayan. dijak omong kok. Heeh. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. sudah kungon. Aku kekurangan delok to iki lho. Kekurangan rambut. Ora ono keluwian. Sampean sakit toh? Gak Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV kayak kanker biasanya. kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, Sing payu gundule niku. Ya coba ninggak katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo. Yuk kaya ngapa? Yuk. Paksi. Ini jalan pecahan nih. Samboyo siaga. Yo. Samboyo Putro, Goyang Bulu Pasar, Aku Kediri. Nangis saja
Yo. Ayo seblak nih. Yo. Lagi usul. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon wayang wong. Nggih, terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang. Nggih. Niku pakule iso. Pekat. Satu. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Bi. Siap, Pak. Meski kudu